Lahan tanaman jagung kaanipun Kadang tani saking Kapanewon Sabtoari Kabupaten Gunung Kidul Risak dipun Rebosa uller. Kadang tani emahi kapitunan engkang ageng jalaran dipunpeskaken gagal panen. Kadang tani ing Kapanewon Sabtosari Gunung Kidul sami sambat awit ngerbasaning omo ler. omo ular menika ngrebo so tanaman jagung ingkang tasih enem Perangan wit landon ingkang umuripun tering wonten setunggal wulan pun te telas dipun pangan ular suwardi sawene kadhang taningan ndaraken pilih sedaya tanaman jagungipun telas dipun pangan ular mboten wonten sisanipun ngrebasaning omo ular menika cepet sanget gilir gumantong sewekdal saya wiar lahan ingkang risak Saperangan ageng tanaman dadus garing lan gagal tu Kadang tani nemai kapitunan ingkang ageng awit kerbasaning ula menika. Kajawi piyoga kangge wineng ingkang Nganci atusan e rupiah ragat kangge garap lahan ingkang kedah dipundalaken dening kadang tani ugi ageng. Suwarti nambahaken bilih upiyo kangge ngendhaleni ula menika ugi sampun katindakaken ing laladan menika. Kondisi kena hama kemungkinan tidak panen. dua setengah dua setengah juta iya hmm, terus ini nanti rencananya bagaimana pak rencananya dicabutin terus tanemin kembali Jalaran gagal tumbuh suwaring rantam bading gantos setuju tanamani pun mawi ini jagung enggal